Kilo rek, terus yo. Rumah minimalis. Ukurannya 5 kali 10, harga 1,5 juta. Nomor kemayo. Nah, sebelah kiri kini iki cuma pagar taneme ambek ono rostering ini yo. Nah, iki di bedo, cat ben open lembaga sana setting yo. Saya langsung lanjut mrene. Nah, sebelah kanan kini iki nggone arah karpote, mobil opo sing wis mlebu nggon tempat dhewe yo. Sebelah kiri kini iki ready, taman mini ambek kerane. Lho, dikai pohonan ini yo. Engko nek pen kurang cocok, pen tandur opo petan tur dhewe cobain aja. Nah, betul masa depan omahe ono motif Italian ini, ambek yo dikai lampu yo sing moncot iso ndukur yo. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah, Bob, sih masih kusen rek. Alim do, raya kata das. Iki langsung nang gone arah ruang tamune. Ndukure plafone PVC-an yo. Kene iki ono jendela ready. Sing sop kata ben saudara mlebu metu ben lancar. Nah, saiki ono lawang loro iki, kiri ambek kanan nanti sih nang kanan kene sih. Iki nang gone kamar terutamae